Ese iki yaiku kang kaping pisan pangerten teks persuasi, kang kaping pindho titikane utawa ciri-ciri teks persuasi, kang kaping telu struktur teks persuasi. Teks persuasi yaiku karangan sing isine ngajak utawa narik kawigaten perhatian, mangribawani, mempengaruhi, lan ngeyakinake, meyakinkan sing maca. Kalau Bu Ika ubah menjadi bahasa Indonesia, teks persuasi yaitu karangan yang isinya mengajak atau menarik perhatian, mempengaruhi, dan meyakinkan pembaca. Titikane utawa ciri-ciri teks persuasi kang kaping pisan, teks persuasi digunakake kanggo ngajak, ngelingake, lan mangaribawani sing maca. Jadi teks persuasi ini digunakan untuk mengajak, mengingatkan, dan mempengaruhi pembaca supaya pembaca melaksanakan apa yang ada di dalam perintah teks persuasi. Jadi inti daripada teks persuasi itu mengajak dan mempengaruhi pembaca. Yang kedua, kasusun dening ukara-ukara kang duweni alasan kuat, kang disertani data lan fakta. Tersusun dari kalimat-kalimat yang memiliki alasan kuat, sehingga disertai fakta-fakta yang berupa data. Jadi nyata teks persuasi ini. Yang kang kaping telu, gunakake tembung ajak-ajak kayata ayo, enggalo, tindakno, lan sak panunggalane. Menggunakan kata ajak seperti ayo, enggalo cepet, tindakno laksanakan. Kemudian basa sakjroning teks persuasi iku narik kawigaten, ora monoton lan gunakake basa sing santun. Selain teks persuasi menggunakan bahasa yang menarik, tidak monoton, juga menggunakan bahasa yang santun. Karena inti daripada teks persuasi ini adalah mempengaruhi, mengajak pembaca supaya melaksanakan apa yang ada di dalam teks persuasi. Struktur kang kaping pisan yaiku pangenalan isu. Arupa pembuka panjlentrehan babagan masalah sing dadi dasar teks berupa paragraf pembuka atau kalimat pembuka, penjelasan dari sebuah masalah yang menjadi dasar dari sebuah teks persuasi. Jadi masalah apa yang ada di dalam teks persuasi ini tentang apa? Ini masuk di dalam pangenalan isu. Struktur kang kaping pindho yaiku rerangken argumen, yaiku arupa argumen utawa panyaruwe saran kang nguwatake argumen penulis ngenani isu kang dijlentrehake sadurunge dijlentrehake fakta kanggo nyengkuyung argumen-argumen kasebut. Jadi rerangka argumen ini berupa pendapat atau saran yang digunakan untuk menguatkan pendapat penulis mengenai masalah sebelumnya. Jadi intinya adalah menguatkan pendapat penulis dalam teks persuasi ini. Struktur kang kaping telu yaiku pranyatan ajakan, yaiku inti saka teks persuasi kang mangaribawani pamaca supaya nindakake sawijine bab. Dadi pranyatan ajakan ini inti dari sebuah teks persuasi, yaitu mempengaruhi pembaca supaya melaksanakan teks persuasi. Jadi pranyataan ajakan ini adalah inti dari sebuah teks persuasi, yaitu mempengaruhi. Kaping papat yaiku kang terakhir pranyatan ulang, yaiku ngandharake maneh pranyatan sadurunge. Jadi memberitakan ulang pernyataan-pernyataan sebelumnya. Bocah-bocah, apa bedane teks pawarta lan teks persuasi? Teks pawarta isine laporan ngenani kedadian nyata sing diandharake kudu nggunakake unsur pawarta apa, sapa, kapan, nyapa, ana ngendi lan kepriye. Jadi teks pawarta ini berisi laporan mengenai kejadian-kejadian nyata yang diberitakan harus memuat unsur 5W1H. 5W, what, who, when, why, where, and how. Jadi teks pawarta ini memberitakan tentang kejadian nyata yang di dalamnya harus memuat unsur 5W1H. Teks persuasi isine pangajak supaya para pamaca nglakoni apa sing diandharake dening penulis. Jadi inti teks persuasi ini adalah mengajak pembaca, mempengaruhi pembaca supaya melaksanakan apa yang diberitakan dalam penulis. Sehingga di dalam teks persuasi ini biasanya diawali dengan kata-kata ayo, kemudian cepat, enggalo, dan sebagainya.